Ya apa mau? Lagune dadi ati. Dadi ati. Mugi-mugi Mbak Risna kali Dek Risna. Kan adi. Ayo adine ya, Dik. Dadi Dek Risnawati kalian Mas Abdillah. Semoga bahagia selalu. Ya pesenku sangka Mbak Yumu iki, Nduk. Apa? Nek apa mau siji ngeden ya siji ngalah. Oh ngono. Ora kaya sing ngomong siji ngeden tambah ngeden. Jadi ya kuncine iki ngono kuwi. Dadi bahagia selalu. Iso nuturi mergone wis tau menyanyi. Iya. Nah, Delisna kan iki anyar. Jadi ini selalu jaga dari awal sampai akhir. Akan bahagia selalu. Iki carane tukar pengalaman. Jangan penasaran ganti pasangan. Aku udah ganti ping 4 padha wae. Rasane padha. Penak saiki. Oh, penak saiki. Tak kira arek ngomong rasane padha ngono. Oke, ayo dong Bang libur sautawis. Lagune Dadi Ati. Lumantar Elvita Nada. Campur sari. Lagu iki gambarake wong rumah tangga. Nadyan bola bali gendro, pukasane ya nemong bangun tresno. Dadi nek wis dadi bojo ki padu ya ora masalah. Sing penting ora minggat. Ayo dilanjutno. Piye? Lali. Kok dengaran men iki mesti dredeg ya. Kasih saire lali. Kasih saire lali. Heeh. Jadi lali sih saire. Tutu banda
pinaringan putra ya sing sabar. Sing ngomong putrane Ayo jenengan sabar ngopeni anak. wes. Semoga terhibur nggih Bapak-bapak. Oke, senadyan grayap-grayap sing nyanyi. Soalnya aku ki anggere ning ngarepe bapak ki harus pokoke Iya kok dengare nemen biasane iki. Tetek kok ya ndredeg bareng. Oke, diadepi wonten karsanipun warga Solo 3 rada gluyur. Oke, boten dados punapa jenenge